sadana kapilara siang wengi anu disebat perwira pahlawan putih manusia satria dengan bangsa Kembal. Lain-lain daun awi lancap bareng ditawareng bagja diri, bagja tangan di bageran, di bageran. Tahu dan seringan, baju di dapur. Ayolah usul mencuri, cadar pemuda tahu. Kita gabung semua no layak bisa. Baturakan kasugengan Kakang Purwa Bangsa Jagung sing kepenak Iyai Reno saged srek nggih Tebenang di Supadolang, tebenang di Bebenjokan, di Bebenjokan. Dengan teringrang
kasugengan Kakang Purbabangsa lungguh sing kepenak kasinggihan. Kenangan piala beladi tunai telah dihitung. Serenge mantep janluh luar biasa. Ngaturaken kasugengan lungguh Paman Katengok inggih. Tebenang di Tiwulawan, tebenang di Pikasono, Pikasono. Kastana, kastana, bingung mulan, bingung balik, sono kira sana, kira sana. Burung herang mitra
yen nira ngundangi sampun pepak yen nira ngundangi Prawadya bala tumpang dengkul rapet pipitan anak kang selah kumpulan para nayaka Demak Bintoro para prajurit perang-perangan didadekaken siji disawang disoting sakan dhuwur nganggo drone persis kayak kuntul Anibasaraya kuntul goleti pangan warna-warna busanane kayak kembang sedaman iya prajurit Giri Sukamto kasinggian prajurit Reno Sakecrek wonten dawuh Reno Sakecrek yen wis pada samapta ing gati sawega ing diri kabeh pranata disiapaken prajurit Demak kudu katon gagah ning ngarepane calon prajurit anyar. Pranata perang disiapaken jaga-jaga yen ana sing arep gawe ontran-ontran aneng kene. Sigo mangkat. Prajurit katengok dalem maju. Citrayuda Jaya Citrayuda Jaya pangsuksena Caro Citra Lira Bendara wonten dawuh kados pundi para prajurit ayo budal
sayangan palingnya sajuru-juru kempalipun wadya bala Demak Bintoro sinig ganti ingkang winuwus wonten salah sawijining peserta saka negara sabrang kang aran Raden Asubakarma. Sinten? Raden Asubakarma. Ya sindene ora pada nyekelimik apa ini sih? Apa angel sih? Asubakarma duweni siasat repan gawe ontran-ontran aneng Kasultanan Demak Bintoro supaya diakui kasektenane dan ceritakan Asubakarma sipate sombong angkuh lan seneng bawer Jaka Tingkir sing dadi senapatine prajurit dadi kobong adine Alatria Batur kiprah Asubakarma kang digdaya lir benindra sami malet kang prajurit Alatria Batur ingsun kang aran Asubakarma ingsun sing bakal merebut gelar Wiratamtama saka tangane Jaka Tingkir Alatria Batur diewang-ewangi kembal kumpul inggih Akemang kaum perwira bikin yakin kasaliran Setara kijing sila dinalang kuning
Kumpul, kumpul. Nyimpen barang di petian, di canda, gak pakai tulang, berjuang mati-matian karena jaga keadilan. Sepanjang malam orang wah gelapnya ikhtiar. Ini beleguknya nikmat. Aduh. Coba saya mau ngetes kemampuan pengendangnya ini. Pengendang satu, maestro kendang dari Sumedang. Pengendang satunya, pengendang muda luar biasa dari Kabupaten Pemalang, luar biasa. Ponakanku Kiki, coba tirukan kendangan dari mulut saya ya. Numpak becak kruget. Nah, coba. Iya. Jam 4 kejebur Blumbang. Nah. Oh iya. Terakhir. Coba bisa atau enggak ini? Bak kuku luru. Tadi nganggone cangkem. Angel kedelang. Tepenan di orang sawah, tepenan di tiga mama. Tangkal-tangkil jeung kanangan, dialah telah ditunang. Ari singkil anunya, bikin ngabela negara. Aduh, kepala pusing, aduh, mumet sekali, aduh, ajai. Wana prajurit bencong gie. Kamu itu namanya siapa? Aku namanya Santi kalau malam. Kalau siang? Kalau siang Kalau siang namanya Santoso. Kalau mati kamu manggilnya apa ya? Kalau perempuan kalau mati kan manggilnya almarhumah. Kalau laki-laki? Kalau laki-laki almarhum. Kalau bencong? Kalau bencong aluminium. Waduh. Anjay. Patekadan anu mulia, tangtu leban kegadanan. Tapi niat kudu kabeh boga godan ulah eban.
Ba ba. Ba ba ba. Aduh, aku mau dong dijilat. Aduh, anjay. Kebenar di pinggasan sangkan ngawujud harapan makmur dina keadilan berjuang lagi. Jambu alas jambu kuning wis lawas ketemu maning yo Mas Kiki wis lawas ketemu maning Wis lawas ketemu maning paku cawaban. Aku jawab. Cabawa. Wis lawas ketemu maning Cabawa. cabawan. jambu alas boleh banan wis lawas kulo kedanan yo paku capawan wis lawas kulo kedanan Bapak Agus Setiawan sama. Wis lawas kula kedanan Mas Jindra sing paling sabar. Ay. Yang wis lawas kula kedanan. bagian saiki wong Sunda pelajaran ning seni Jawa yo palit polatan Ana pelajaran ning seni Jawa Karang Kendal banyune ungu yen beli kenal nak ayu aja gemuyu. saiki wis kebarengan kombinasi karo jaipong yo Mas Dalang hayu kombinasi karo jaipong Indramayu dalane patrol Rabi Ayu rebutan Botol. kompor. Botol. sulingan maning sulingan seket dibagi songo yo Mas Agus Mas Umar sulingan seket dibagi songo Naik kereta bring pemalang Naik kereta nih Pemalang. yen wis cinta ajak kepalang. Ah, ih. Dari siapa? kelingan maning wis ragan tetanganmu yo Mas Tirta Mas bisa ketitinggal
cecer kamadulur cecer kamadulur akeh belis pating paringis Gandarwa mangila ila Dunung aladun tong tong soting pencotot Pati Sobali Wigrama sedika ngestaken dawuh kabeh pasukan negara sabrang kudu ngewang-ewangi aku ngrebut pangkat Lurah Wiratamtama sekantangane Jaka Tingkir ingsun sing luwih pantes dadi Lurah Wiratamtama. Prajurit HP terus kae sing neng mburi pasukane telat kae pimen kae kae raine ijo-ijo kaya kae awake ijo kontole ijo apa ora kaya tiliki nyongke wis nyicipi pirang-pirang kontol ngerti ora wis tau kabeh sing dawa ya wis tau sing pendek ya wis tau sing glondongan ya wis tau sing butek sing gijile ilang siji ya wis tau nyongke sing bonang kok iya sing bonang kae gijile kotak kae iya luar biasa ya sing beduk orang duwe malah ya lo kan gijil isine angin tok kaya kae aduh sing paling apik Mas Aziz kae Mas Aziz kepimen Mas Aziz Mas Aziz kae paling trokcok kae trok-troke urung bayar wis jaluk jujul kae Mas Aziz kae orang ajar sing paling lucu Pak Purwo kayak Pak Purwo gimana Pak Purwo durung mlebu wis metu kae kesret anjay Palura pang nyacak ora sida Kenapa? konangan bojone iya langsung berkecut Pak Untung melas maning Kenapa maning? ngapa Pak Untung ora sida juga sih orang gawa duit jare ora apa-apa Pak Untung nyong di kredit gelem iya dependisit ya ora apa-apa tapi melebune separo iya ojo malang tanggung budal saiki mari tembak Bintoro hei kabeh kabeh ya pasukan anyar kayak mana-mana ketua semisal kayak mana-mana ya terus budal Mian pandang makalangan ngajuk-juk men kapapelangan ayo tanang lodan
Kayana sing repan gawe ontran-ontran ning Demak Bintoro. Tatani, dilawan. Lawan. Ayo dilawan. Ayo dilawan kae, dilawan. Oh, ngawur gawe ontran-ontran, ngawur kae. Dilawan. Maksudnya apa gawe ontran-ontran yang kene? Sing pantes dadi lurah Wiratamtama kuwi Raden Asubakrama. Asuraimu. Asubakrama brangasane apa sih kon? Mati dening tanganku. Kondisi gelut langsung ngantem bae. Wong pangmertamu biasa assalamualaikum, gelut assalamualaikum. Oh iya ding ya. Awas. Nih. Hop. Sap. Iya. Angel temen dong ya Allah. Angel temen yakin. Lah wong kenanyong menang maringe mana goblok. Musuh picek. Picek waduke. Ayo. Iya. Angel lo ya. Iya kon kecekel kon. Kena kon ke. Waduh. Nganggone ajian silit jepat. Silit jepat waduke weru-weru ora silite yang jepat. Silite nyong ora jepat. Siapa dong? Wis ambrul. Angel nemen kenane yakin so. Dih. Nyong ki sing arane gelut ki arang-arang anggar kena ki arang-arang nyong. Arang-arang ya. Arang-arang. Ora tahu ngono. Ora tahu. Nyong wingi dikeroyok wong 20 be ora mundur. Dipentol temen dong. Tutemone pentol. Mburine sumur. Paham? Terpaksa. Arang-arang sing arane nyong kena ku ya Allah gelut saumure urip kayane ora tau kena nyong. Arang-arang ya dong. Kakean cocot rai mudeng. Ruwecok wae. Arang-arang. Iya arang-arang bener. Hopi. Hup. Mulu.
Wah. Hebat nemen. Kenyong lawan musuh kaya kalah kenyong toh. Wah. Pentol ya pentol. Sahabat terus. Hebat ah. Uangnya wis lunga. Wis. Uangnya wis lunga. Satu. Aduh ya lo. Pimen bukan si Rosa. Tak kira sakti. Pimen. Tak kira sakti. Sakti wadu ketika tem beruntung ya. Mules. Musles oh ya. Aduh gawat teman. Ayo di tunggale mene. Apa ya? Pimen. Apa? Melek helemek nih dulu mak nih dulu mamaknya ho. Waduh. Pimen. Melek kenelep melek nih dulu mak dulu mak dulu nek Ngomong apa tuh? Muntak-muntak pimen sih. Kenyong krune turuk papat. Letak-letak. Nek. Oh dudu. Elek met iluh mak milik nyumah no. Hah? Muluk mak mi pilih nguk no. Waduh. Pimen. Melek mak melek nyu coba melek nguk mek mola ho. Ngomong apa sih? Melek mak milik ngukmu milik memak nyi unu mak nek melek mak tuluk papat. Ini teratur. Angel nemen ya. Ngomong apa dongin gue? Nyong ora paham bisa njaluk tulung ditulis, Mas. Ah, gue tulis gue. Melek eluk nguk Apa gue? Neme. Ish. Melek. Mele. Pimen. Oh, takon aran. Ya Allah. Jaluk kenalan. Takon aran dawa nemen Om. Melek nek wis paham ya kau disit. Arane nyong lupit. Met. Lupit lebat. Milik ahu eleno malak ngayon. Hah? Milik nenek selemu na. Apa sih? Milik anu malak milik maknu padahal ini ingin ngona nak nih nyono upa. Angin. Milik nu milik nak mak milik nu milik owel. Tulis. Milik nu milik nenek. Ah, Milik nyono mak Iya, nyono tulis. milik nu sini ni mu mak. Pimen. Lu nama. Oh. Oh salah dibusak tulisannya. Keliru. Anggone apa busak ya? Busak. Eleno milik mak milik makmu nih mama. Bilang bet. Nenek. Salah sewot jungkel nanti. Ayang duwemu suara sabaran temen ya Allah. Pimen. Bojone pira. Oh. Bojone nyong siji. Ngono lho. Ngono lho. Oh, Apa? nambah oh. Sorry ya. Saya itu termasuk laki-laki yang setia. Sebab saya punya prinsip, laki-laki yang hebat itu bukan yang mencintai banyak wanita, tapi laki-laki yang hebat itu adalah yang mencintai satu wanita dengan banyak cara untuk mencintainya. Wih. Hebat. Nyokmol. Tobol.
Sing jelas dobole. Sing jelas dobole tok. Hei, Nyonyo. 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 Apa sih? Oh sujud. Mana? Nyonyo. Nyonyo. Ngoyo. Ngoyo. Mana? Weh. Oh gelut yo. Aja ngampleng oh. Gelut ngampleng. Wangu yang nguweng. Ora mudeng-mudeng. Ayo, awas. Sat. Les. Sep. Wup, wup. Serepet kejugakan lemah. Blar. Mek. Meh siapa? Tulis. Mek, nyoi. Mek. Apa bet? Aduh. Meh aduh. Mek. Hop. Iya. Hui. Iya. Hu ah. Ma. Ma. Pimen duit Gelut mangap-mangap ya tak idoni lah prangasane apa sih? kemburane tok. Nyok Hah? Apa? Kintel. Kental kopok. Hei. Sapit iya. Iya, geblokakan wit-witan ah. Baik. Jejak belakangane. Men. Melaki sila ka sila ka kudu kata sila pada teh. Panter temen. Ibila sila ka lok tuduk pukura pada sila pada tuduk sila ro. Masih banyak. Lu kenapa sih? Cara jelas. Tulis. Was gue nulis. Ya dong. Muna, bundar. Tor. Melek nyuk melek gambar maning gambar. Nulis sama gambar. Unyan no. Hah? Bunder loro nih. Terus? Nonyong. Hah? Lonjong. Apa mana? Nih. Wuru. Hah? Wuru. Ubur-ubur. Ubur-ubur. Wuru. Oh, apa sih? Undel. Ya. Undel. Bener. Nonyong. Ya. Wuru. Oh, diubur-ubur. Oh, Apa sih? jembut. Menek hono. Iya bener. Gijile pecah jebule ya Allah. Wong batik pasti ketiti. Ya wong ala aja ketan. Wadah tu tetali wondo. Lah wanita. Ayo pada babaran. Mati kon selendang. Wah. Lo kan perang gawane cilok. Yo, gada kacilok sih. Gada ta Idul Fitri ya goblok. Kayak badak. Badak ta hewan bercula satu. Kayak badak. Badak kue sing tinggo bayi baratus. Bedak. Apa? Bedak. Bedak kue kelakuane Raimuno. Kue badek. Betul ya. Gede. Gede temen ya. Mino.
Moni minu. Oke, high, ke bass ki. Oh, ke middle. Oh iya. Trecel teman. Saya ki pengurusane pizza. Iya. Asik. MBG Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil. Tambah ganteng aja My Little Bolu Ketan. Dunia tipati lele gandul lelene Bapak Purwo lelene tumbo angger lelene Pak Lurah lelene anakan lele tumbo kanene Pak Purwo lele raimu malah dolanan kunyuk kon yakin bangset kon yakin asu alon tapi kebun binatangnya metu kabeh gada sakti malah ngurjenan prengasane gada orkes apa ya musuh dugalan goblok kagian gelut ora kesuwen daning gatolan karepe nong yakin gadane nyong langsung toli nyong gelute kebimen lah bimen kakan cocot raimu Wah. Pecah dong. pecah ndahe Pecah dase. aduh hoyo ngono Sibane keri. isinya apa bu kerupuk laba Matane. siapa sih ngomong kelapa mau anak-anak baik ke contohnya Pak Bu menungsa sing ora gelem ngerti ilmu agama ora gelem ngerti kebudayaan ora gelem ngerti nilai-nilai kehidupan utek kayak isinya kerupuk ketok maksudnya apa angger menungsa kue ora sregep ngaji mempelajari agama mempelajari nilai-nilai kehidupan angger kena masalah kue gampang putus asa ibarat kerupuk kena banyu dadine blempem. Wis mati ora imo wah bae kepret ole. Yang penasaran no. Apa sih? Wis sunat apa durung ya? Jajal lo tiliki. Coba tak tiliki ya. Tiliki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waduh. Ya Allah gambreng nemen ki jembute lah ya. Rungkutang. Rungkut men yakin no. Gila. Is Pimen. daning ndoke telu. Waduh. Telu. Jerawat. Jerawat. Jerawat sakijil. Wudun kue. Apa? Wudun. Wudun. Iya. Mas Indra kijile wudunan, Mbak? Ora. Ora. Kayak weruh kan. Enak ya duwe kakang sing bisa kasak-kasakan ya. Durung sunat jebule jejeni nemen iki. Helme ana tulisane. Apa sih? KYT. Apa kue? Helm. Hah? Helm mana? Oh merek. Kinyit. Waduh. Alah. Ah, kegeden. Minuat kobang.
Nah, gue pas gue. Cocok. Kayak nang sasi kile tuh gelo goblok. Sisan dah wetenge. Nah, pas ke ya. Iya. Ya orang cilikan dan. Apa? Orang cilikan. Kok becilik Oh kok. iya tuh. Kayak gane Mas Aziz semono kayak. Kayak ngomong Mas Aziz mananggap jare Wah sip gue. September. Pak Untung ya iya. Iya jarene Pak Untung pang selamatan bojo maning jare. Wis landhep burung ya. Ngacak jajal. Asani sih to tasa. Nah. Gimana? Burung. Burung. Durung. Burung maning. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawa itu ngetok beli. Waduh. Nyong sunate ning ngendi Len? Ngendi sih? Jepara. Aduh temen. Bojoke tak ukir. Tukir apa? Ah, Tukir apa? ula kadut. Waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan beli sing disunat orang mlebu maring bolongan sing salah. Aja mlebu maring turuk sing dudu bojone. Aja mlebu maring bolongan sing dudu muhrime. Maning bolongan yoyo aja dileboni goblok. Kesapit. Bismillahirrahmanirrahim. Iya caya. Lah tugel sak gijile gawat temen itu. Selamat malam semuanya. Selamat malam. Aku mau bernyanyi ya. Bernyanyi sambil meniup balon. Berarti lagunya Balonku. Cucak Rowo. Nadanya seberapa Mas Arif? Balonku. Kuburan dobol. Mas Ragil seberapa lagi? Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Kurang banter dan. Iya sing konsolan. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, Sing banter dan. meletus. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Kalau gak niup jangan ditiup goblok. Meletus, balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, anjay. Merah muda dan biru.
Meletus balon biru. Saya mau nyanyi tik belirik ah. Hah? Organnya tolong seberapa? Tik. Asik. Asik. Selamat berkah untuk seluruh masyarakat Sabawa. Amin. Asik. Tik belirik kinjeng entok bloro. Mantap. Tik belirik kinjeng entok bloro. Ana bubur sebatok. Ora enteng. Weng. Go cewek. Bubur go cewok silite gelabel aja asik hoba nyi unyi ansara dadu po-empoan nyi unyi ansara dadu po-empoan geregeting peline kucing gede dawa wa peline Pak Lurah asik bukan ngadeg asik iya nyi unyi ansara dadu po-empoan nyi unyi ansara dadu po-empoan geregeting peline kucing gede dawa wa peline dalange ayo maju mati dening tanganku maju menen jajal sepirakat digdayanmu selendang pasrah ki berarti los edan angas menah asem ora apa-apa Waduh. Wah. kaya dilus-elus pipine Waduh. tendang mene nyacak kaya apa Ini lagi apa? kue lagi apa kue nudul-nudul wudel hebat temen ya modar kon selendang nyong gue anak buah limbat Wis, limbet. kon anak buah limbat iya Soni dang. arane sapa kon arane nyong Agus Bendrat Agus Bendrat raine ungu kaya gue hiat ini hoyong nyong kudu ngetok napusaka Dua. sep Waduh. ke tongkat sihir Hmm. nemu sekan Gunung Kawi Waduh.
nemu sekan kuburan di tuku. Dibantu ya. Nah, Simsalabim kedabra-dabra. jadi apa? Simsalabim kedabra-dabra. Prok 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 jadi apa? Oh, Simsalabim kedabra-dabra. prok prok prok. Prok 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 dibantu ya, dibantu ya, dibantu ya. Ya. Jadi apa? Prok prok prok. Barang prok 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 nyaut ini. Waduh. Kena santet raimu. Ah, Ini Agus Bendrat. wah. Tang eman-eman tang. Cutik ya. Men, Lah kabong ya. lah kak sepi. Wah, seger. Ayong weruh barang mubadir, ayong nyong ora tega. Ya eman-eman. Rasane sarimi soto koyak. Wedet, anak koyak. Kurang pedes ya. Oh, kurang pedas. Waduh, apa kue dang? Apa kue? Saos. Oh, saus. Apa manis? Apa kue? Mayones. Waduh. Seger. Lah, Aduh, pimen. mules. Alah, pakai sambel berarti kue. Aduh, lah ka WC maning. Aduh. Aduh. Cangkemnya kayak toilet ya. Loh. Gini. Seru temen. Metune apa dong ini kue? Udah. Ini? Bu. Apa kue? Dam apa dang? Wala. Kula tayo. Apa? Kula tae. Lah taine dewek iki ora apa-apa. Sliramu Asubakar kuwi daftar dadi calon peserta prajurit Demak Bintoro kok malah gawe ontran-ontran kuwi. Tujuanmu apa Asubakar? Sliramu ora pantes jangan tingkir dadi lurah Wiratamtama.
jajal adu kekuatan kalawan jeneng ingsun. Oh, repan krebut gelar Wiratamtama saka jeneng ingsun. Bener. Sing pantes dadi lurah Wiratamtama jeneng ingsun. Ayo. Adu kekuatan sing menang kuwi sing layak dadi Wiratamtama. Sliramu wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Apa abamu? Reg jiwa begalan Brahmanapati kantara bau cekel sabuk melang tatu. Asing-asing kejodeng ing pati. Nyawamu wis muntup-muntup aning bun-bunan. Mati dening tanganku. Lakon sampak oncat nyawamu. Jangan tingkir. Wah gelut karo Subakarma ge. Ayo disawang. Jangan gelut, tonton. Jangan tingkir. Parat. Wah. Hai.
Kae tambah rame kae. Disawang tambah rame kae tambah rame. Aku siapa kena Jaga Tingkir. Hei, bay, hei, bay, ha. Kocap kacarita Jaka Tingkir ora mikir kesuwen. Jaka Tingkir duweni pusaka kang aran Sadakinang den tancepaken aning jajanira Sang Asubakarma mati dening tanganku. Jaka Tingkir, mandek Jaka Tingkir, goblok kowe. Goblok kon Jaka Tingkir. Pangapunten sinuwun Sultan Trenggono. Salah kula napa sinuwun Sultan Trenggono? Kae si Asubakarma bisane mbok tusuk kalawan Sadakinang. Pangapunten sinuwun. Asubakarma niki kali wadyabalane gawe ontran-ontran aning Demak Bintara sinuwun. Apa ya kudu mbok tusuk karo Sadakinang Jaka Tingkir? Pangapunten, menika Asubakarma sipate angkuh kalawan sombong sinuwun. Sing sombong ki Asubakarma apa sliramu Jaka Tingkir? Pangapunten iki Asubakarma badhe ngrebut tahta kula Wiratamtama saking jeneng ulun.
saking jeneng ingsun Sinuwun. Sepira dhuwure jabatanmu Jakatingkir? Nganti sliramu nglarani kawulaku. Gawe wirang sliramu. Gawe wirang Sultan Trenggono. Disawang ning jaba kae. Sultan Trenggono ora bisa ndidik Jakatingkir. Nembe weruh kawulane cengcang kaya kowe bae. Wis mbok kasari nganggo sadakinan. Pangapunten Sinuwun, pangapunten. Kula nyesel. Pangapunten Sinuwun, ora bisa. Wis gawe wirang Sultan Trenggono, minggat sakan Demak Bintoro Jakatingkir. Minggat. Kocap kacarito mangerteni Jakatingkir lagi gelisah. Kae Sunan Kalijaga teka ngademaken ati lan pikirane Raden Jakatingkir. Praptane Sunan Kalijaga kasiliring eka bumi candrane. Catur samudra pancataru sapamonan sabta pandita hasta tawang kawadewa dasaratu. Catur samudra pancataru sapamonan sabta pandita hasta tawang kawadewa dasaratu.
sarang-sarang sholawatan masyarakat Sabawan. Mugi-mugi pinaringan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salli wa sallim iman alamada. Salli wa sallim iman alamada. Wa sallim minal ahwali wal afat. Selamat berkah mulia masyarakat Sabawan. Allahumma salimna iman alamada. Salli wa salimna iman alamada. Wa salimna minal ahwali wal Rebang Cinandak layang kang keri rebang-rebang Cinandak layang kang keri layang kang keri wis pinuncal perlambange Yasinun keman tandurane wulu gading Kanjeng Eyang, kula nyuwun pitedah, kula nyuwun nasihat Kanjeng Eyang. Putu Kungger jagat tingkir. Aja putus asa, gulup. Eyang ngerti sliramu ora sapenuhe salah. Ki kadangkala Gusti Allah nguji atine menungsa gulup. Mangkane ana donga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah Gusti, kula nyuwun ditutuhaken marang ati ingkang panjenengan ridhoi Gusti. Ngene gulup. Sing arane rusake wesi kuwi merga karate dewek semana uga menungsa. Kena masalah, kena persoalan kuwi merga kebodohane dewek gulup. Eyang ngerti Subakarma nganggo siasat. Siasat kudu dilawan karo siasat. Sebab al-haqu bilanidom yaghlibuhul batilu binidom ki kedadean sing tak sampaikan eyang ning awal mau. Kebenaran kebaikan sing ora terorganisir, ora ditata luwih apik bakal kalah karo kejahatan sing luwih ketata gulup. Saiki siasat dilawan siasat. Sliramu kudu balik maring Demak Bintoro. Gawenan siasat. Siasat pripun Kanjeng Eyang? Kae eyang duwe kebo arane kebo danu. Kebo danu mengko kupinge ditempeli lempung karo selendang. Selendang, nggih, dilaksanakan beres. Siap kasinggihan. Sinuwun.
Ke mengko kebondanu barang ditempeli lempung bakal ngamuk punggung aneng pesanggrahan Sultan Trenggono. Ora bakal nana prajurit Demak Bintoro sing bisa ngawonake kebondanu kejaba mung sliramu Jaka Tingkir. Oh nggih. Kasinggihan Eyang, matur suwun Kanjeng Eyang. Bagus. Budala saiki Jaka Tingkir. Kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Eyang. Tak idini Raharja kalawan Basuki, tak ewangi Cegadahar kalawan Guling. Zikirku kanggo lungamu gulup, munajatku minangka kanggo keselamatanmu, sodakoh danaku minangka neteli bebayanmu. Kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang, sing hati-hati. Assalamualaikum Kanjeng Eyang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Budal selendang nggih. Kebodanu dadi lantarane Jaka Tingkir balik maning maring Demak Bintoro kebodanu. Tak tempeli lempung lewek ngamuk punggung ning pesanggrahane Sultan Trenggono. Kebone ngamuke ditandek ayo kebone ngamuke dandek Yo kebone didandek kebone dandek Kae dandek kae kebone kae. Dadang kebone cekel. Ayo dandek kebone dandek kae. Ayo kagian. Awas.
Hei, anak apa geger-geger? Hei, anak apa geger-geger? Kebo, kebo. Ya wong ala Anak kebo ngamuk. Waduh, waduh, waduh. Anak apa paman? Pangapunten sinuwun Sultan Trenggono. Menika wonten kebo ngamuk punggung ning alun-alun. Kabeh dirusaki sinuwun. Niki badhe gawe ribut cruduk-cruduk ning pesanggrahan panjenengan sinuwun. Aduh. Lho prajurit piye prajurit? Prajurit piye prajurit? Oh, wonten sing saged sinuwun. Peme batir-batir sanggup ora? Ora sanggup. Sanggup ora? Ora sanggup. Waduh, pripun sinuwun? Boten-boten sing sanggup ngawonaken kebo sing ngamuk niki sinuwun. Waduh. Kiye akibate angger ora nana Jakatingkir kaya kiye. Lojong pripun sinuwun? Goleti Jakatingkir saiki, goleti saiki Jakatingkir. Goleti Jakatingkir, goleti Jakatingkir. Jakatingkir goleti. Jakatingkir. Lalele Mugi Gusti Maha Suci nang payungan kaumat anu sae anu amor sadaya tunggal Lempungnya diresiki. Oh. Kocap kacarito. Sultan Trenggono weruh ya mung Jakatingkir sing bisa ngalahake Neluk Kebodanu. Jakatingkir den angkat malih dados Lurah Wiratamtama Aneng Praja Demak Bintoro. Den ceritaaken dina kalawan dina, wulan kaliwat wulan, tahun kaliwat tahun. Jakatingkir tambah katon kadigdayane, tambah pinunjul kealimane. Sing besok akhirnya Jakatingkir diangkat dadi Adipati Pajang, agelar Adipati Hadiwijaya. Jakatingkir ingsun Sultan Trenggono balik mari Demak Bintoro kulub. Makmur dina keadilan berjuang mulai kira milani dina pangeran ilmu tutu secina payungan kaumatna anu sae anu awon sadaya tunggal manungna mugi Gusti Maha Suci nang payungan Semesta sejak kemenangan
panengan